Bi. Bi. Nyapa tak gedor isu-isu malah budrek no wong. Wedi kon ngedusi mana arep kontrol malah. Ngantuk kok. Ngantuk, ngantuk. Nih duit kok. Duit apa? Lah. Oh, manekno ae. Manekno. Oh. Wis ditulis sih barang kok. Ra ngocrok. Malah kocrok. Isu-isu, boh suara ni kowoprek. Aku jenuh. Ranurok no wong. Duit, duit jen kaya, duit jen kok dieling nok lek lek lek. Yo yo yo. Nya, tiga duit mbak Ari weh. Piro? 200. Ojo lagi sing ngene. Oh, kamu. Ya. Ya, lo cetain ki, ojo lah tangan ki. Tangan-tangan enggak apa. Iku. Matur. Lah ora sida kok wis matur sewon ora. Tak bidok iku. Matur sewon ne. Bari ngene mbak terengok. Ya. Bidok aku. Kilo. Iya sejauh tampil ya. Nyal. Turun buat mari buka-buka lantau segini. Amin. Bila beli tiga iya. Bi. Bi. Di. Cak pacu ke bi. Saya kata jerah ya nih mbak. Rob. Ada mulai. Terima kasih mbak. Jadi. Kalau yang pada panen sih, pada panen. Gel aku, yo serang, terang pada panen tau aku. Siapa lagi? Gak aku delok ya, wo kau yang ini kia. Pada panen. Kiar kontrol bumakku, tapi saya nggak tenang bibi. Gue mau pilih siapa? Bi! Apa nih? Yuk! Lagi ada telung menit dong, Bi! Susu susu penceling ya. Penceling gak pernah terawan kok. Enggak harus. Itu Dwi wagah ngomong dengan kamera. Kenapa? Ini apa? Gue tulis sih kok. Orang masuk, aku wagah. Orang masuk. Iya ya, Pak ya. Dan terus di ngerti kok betul di sini. Ya benar, Mak. Nyarah lho, Mak. Kok iso gak resik. Duwe ping pisan. Yo. Nek ra karo nyarah ora apa-apa, karo nyarah kok. Nyarah, masane banjir nyarah. Aku rada dilongkas aku mesti lah sabar. Satu sing mesti lah. Pak, pakai baju itu yo kebalik itu gimana kayak? Lah iki kayak ngopen iki lho. Anaknya aja YouTuber kayak enggak bisa beli kaos aja. Itu kaosnya banyak, ndi jerene aku arek dikek kaos glituk iki. Kaos apa? Bucu. Buatur yang nganggo kene ra diwehi dhewe, Pak. Lah kok budrek tenan piye, Pak? Lah nyapa aku budrek ndek bojo lho kok bingung. Ate kae kaos ya. Bi. Pak bi. Plak. Oi, anu kowe. Bi. Kerengan anu kowe. Plak kerengan ta. Biar sih. Oh. Angger enek sing areng kae mesti muncul ning komen. Iya. Baca aja. Alah. Ngetok. Nek bature arek sing dikae duit tuh ngetok nang kok kok main. Ya, enggak kok videoe prayo tak iwangi. Lah. Dari wayahe lewat ya. Iya, Pak. Dari wayahe lewat. Piye? Apa? Lipen. Anu. Akel. Masker apa? Ben apa to maskeran kok? Kok marah berajut gak sama? Masker kawai malah reget gak sama sama. Kok as maskeran bareng. Ya ya wis bar iki ya wis to. Yo ben terakhir rumah sakit ya, Mak. Iki kan
kok, Mak. Kanyar iki. Malah reso ambekan niku. Ga sambekan iki lho. Ki anyar jane. Wis iki kuwi lah mbawa reso kuwi. Maskeran ora, Mak? Bayaran naik gaji. Gah kok. Kok enak e meroi dhewe ha. Ya ya kok. Iso ukur-ukur ae kok. Ukur-ukur penceling. Ukur-ukur penceling gaji naik. Matus wis apik. Apik apik. Lah kowe wis digaji wong-wong bareng malah penak. Wis 1 juta luweh wis sas iki. Kurang e menungso. Dalane lo mubeng. Tak rungokno menungso ora oleh. Lah terus nek gong diukur karo merang ya jek kurang to, Bro. Kurang terus. Merang e apa? Sing merang lah nek wis diukur karo merang e mati. Lah ya menungso pokoke kurang, digawe bayar akeh kurang. Jek iso sambat, sing penting iki bersyukur. Ya ora we jenenge. Ya iya kok. Jenenge ngono serakah. Ya ora kok serakah. Kowe ngarani aku serakah tutuk pisan. Bi. Kowe budrek apa piye? Ya nyapa budrek. Kok sok. Budrek. Ora budrek. Ora kene. Kono. Kono lho. Pak, kaosmu kuwi lho jan ya Allah. Wis, mana jam berapa, Mak? Kacamata to ben cekli. Oh, iya lah. Mana ben ayu. Kepake kacamata apa ora, Mak? Wah. Engko menawa nek diser wong. Lah ngeser sapa? Kacamatamu mana, Mak? Sudah minum obat apa belum? Belum, belum. Ya, sudah. Sarapan yo rong lho. Iki lho, kagak. Lah terus mangan opo sarapane? Mangan opo? Obat dong. Jungko bermangan pisang. Ini sebelum makan kok. Oh sebelum makan. Ini obat nek makku ki jembol lho ngombe obat. Piro diulu. Apa ceblok kabeh napa? Enggak terah nem kok ya ceblok kabeh. Baca to pada esok. Awer tai. Sama tenan. Bi. Pak Bi. Dika Ibari terus weh. Yo yo kok. Geneng kayak kue lo. My friend nih, terima kasih Mbak. My friend. Yo yo gitu. Ari. Yo yo. Bayaran kan lo. Siapa? Ari. Nyapa kan tadi bayaran. Kok duit kentalan. Duit kentalan kok. Duit apa gabah lo kok kentalan lo. Duit kentalan. Terus bro ki mau bintang berangkat nganu. Ngono mobilnya rong tekoi. Mobilku ning parkir ning ngono ngarep. Tak celono sopirku piye? Ya ampun. Dingo ditinggal mule lho. Pengen kok mak. Tukak nang tuku mobil. Tenange. Engko pamane jupukne wis iso? Iso. Apa? Lah engko nek kan anjir mule aku terno. Kayak ngene jane. Jupuk numpak apa? Kruto. Numpak mobil to nyilih yo iso apa ngono. Iso. Mosok jupuk tak ora iso. Vlogku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.